Walah, malah sak galon. Malah sak galon. Wong nuwun sewu nggih Mas Alek nggih. Nggih. Kados pahargyan dalu punika Hol Kiai Mageti. Nggih, leres. Betekipun napa to para kiai, para alim ulama menika lak estunipun nguri-nguri kabudayan. Nguri-nguri kabudayan. Wong wayang menika jarwa dosake wajibe sembahyang. Nggih, leres. Ana sing arani ringgit mergo mbiyen Sunan Giri sing nganggit. Nggih. Wayang menika wajibe sembahyang, ringgit Sunan Giri sing nganggit. Ana tengen, ana kiwa. Tengen kuwi tegese ngantengke bab angen-angen. Kiwa iki lho hawa. Dadi kiwa niki hawa tok niki. Nggih. Nak niki sing kiwane mriko. Nah, kiwa karo tengen. Lah kiwa nek saka kene kan lho kiwane teng mriki. Tengene teng mriku. Mulane pagelaran wayang kulit menika tontonan ora mung tontonane kebak tuntunan lan tatanan. Nggih, pitutur lan pituduh. Pitutur luhur kanggo anak putu nggo ninggali anak putu. Warisan kanggo anak putu. Iki tegese nandur keapian utawa nandur kabecikan. Ngono. Mulane mbah-mbah mbiyen kae ana tembunge Mas. Piye? Sapa sing nandur bakale ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Falsafah hebat luar biasa iki. Urung nondol. Ora paham Dek. Sik to balenono falsafahmu mau. Sing nandur bakale ngunduh, sing utang bakal sing utang nyaur, sing gawe mesti nganggo, sing gawe nganggo, sing nandur ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Ingah ini plongo. Sing utang bakale nyaur. Alah tangga kowe utang kok malah minggat. Ora nyaur. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kae parep dinggo dhewe. Wong duduk kubur kae ora arep dinggo dhewe. Malah serangan sing ra duduk teko-teko kari gletak. Wah, kaya pikirane wong cetek Mas. Pikiranmu ki pikirane wong cetek, wong falsafah dibantah. Lah iya. Mulane wong ki ya nuwun sewu nek kula kalih panjenengan umpama wawan pangandikan catur netra. Nyambung. Cara wong ki ya padha normale. Lah niki lho nuwun sewu. Sampeyan pirsani to antarane ndas karo blangkon gak rukun niki jane piye? Iki lho jane ndas piye? Kok sirah karo blangkon gak akur blas iki lho. Ya akur wong blangkon karo sirah manggone ning sirah. Lah klodo lho, lah aku kan pas. Masalah ya pas. Lah kowe klodo ngene kok iso. Lah piye lho iki mau kok omah ya pas. Kok malah kaya ngene. Bareng nang ngene hawane adem, ndasku malah mungkret. Malah cilik ngono ndasku. Wong ndas iso mungkret nuwun sewu nggih. Wong ki ana tetembungan. Ajine raga kuwi saka busana. Ajining diri saka lati. Ajining awak saka tumindak. Ajining diri saka lati. Wong ki nek omongane apik kuwi mesti diajeni karo sapa wae, Mas. Nah, ngono lho. Wong ki anggere omongane apik, omongane penak, suarane apik, suarane penak kuwi mesti regane larang. Contone kaya Mas Alek. Suarane apik, suarane penak, payune ya larang. Ngene iki lho 40 sewengi cekel tangan. Suarane apik mesti diregane larang sinden ngene iki sewengi. Suarane apik. Ora mati 5 juta sinden iki mergo suarane apik, ajine diri saka lati, angger suarane penak mesti payune larang. Dadi nek suarane apik mesti payune larang. Payune larang wis mesti wi. Mesti. Kowe ngerti sapi? Sapi yo ngerti to kok iso. Sapi ke suarane piye? Suarane sapi yo wah ngono. Kuwi apik apa elek? Yo elek wong wah ngono kok. Wong elek kok dhewe ndek besar kae malah payune larang. Suarane wah ngono tok malah payune iso 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalahe kon muni wah no, payu 40 yuta. Kudu mikir do iki. Kudu mikir iki lho. Mosok enek dalang kok dipadakne karo pedet. Lah iso ta. Wong dalang kok mbok padakne karo pedet iki lho. Jarimu nek suarane apik. Suarane apik, payune larang. Sapi suarane. Wah, apik apa elek wi? Elek. Elek kok malah payune larang. Dek ben besar ke lho. Payune malah mung wah ne 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalah kon wi. Mah ngono. Payu 40 yuta, renek wong ngenyang blas. Lho, tegese iki ajining raga ki saka busana. Wong ki anggere busanane besus, busanane apik, busanane pantes, kuwi mesti payune ya larang. Nah, contone kaya Mas Alek, nganggo kejawen jangkep blangkon bes